Dan terkhusus buat Anir Surya 866, jangan lupa ya guys ya, endang wes endang kawin ya, endang kawin tak dungakno oleh bojo sing gemoy ya, oleh bojo sing bahenol ya, sing tangi turu isu-isu Kang Anir, bojoku sing paling ganteng iki lho kopine Kang, karo madange iki Kang, telo bakar ya ngono atau telo kukus Kang ya. Siap. Tapi ojo lali menyambut gawe Kang ya, ben dapure ngebul. Oke guys, Rista di mana? Dan terkhusus buat Anir Surya 866, jangan lupa ya guys ya, endang wes endang kawin ya, endang kawin tak dungakno oleh bojo sing gemoy ya, oleh bojo sing bahenol ya, sing tangi turu isu-isu Kang Anir, bojoku sing paling ganteng iki lho kopine Kang, karo madange iki Kang, telo bakar ya ngono atau telo kukus Kang ya. Siap. Tapi ojo lali menyambut gawe Kang ya, ben dapure ngebul. Oke guys, Rista di mana?